Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa masak iki hujan ge dhuwur sih, Mbok. Yalah. Wis pokoke kegiatane yo ngene iki kene kok wis mah. Dan wis koyo blungkon. Aku wis salam baru ger. Wis yo, wis ah. Wes. Blonjo gone nanang kira penjangan asem koro-koro sing ana ning Temangsang. Uwit. Oh. Babar kecepek lang dalane arep masak gak situ nggak enek bae ndak teko situ ditunda mas berat cara iki Mbak Indah gak ikut nggak wes gagal maning ini anak sapa kae apa ngeplok gak situ ya wis nggih ya Allah tak ora ditamoni tak manuk nggih aku mau ape anu Mbak nggih cek blonjo jenjangan asem beber wau bersaldo nang pasar wau walah pergerakan dia wau Jumat berkah dia wau mak nggih kita mau ditamoni siapa kayak itu ya gling dak Jengkel lali nak, jengkel lali. kalau enggak manuk mulus Piye to ngene kok. mulus panggil ya Allah hitam gerakan Kaya ngene kok hitam to, Mak. Sepur kene ireng akeh sing ngantri. sepur akeh dicek Saiki dicat itu. hitam kereta api keretanya akeh sing dicek Pembukaane sik kaya biasane. ya manuk ora soima los ayo Mak Pamit ayo padahal mes kalau intan kata apal Madame nek jajal tak gendol kene aja Piye to? Piye to, Mak? Ya. Sik to. Aku ku nek meteng piye, Mak? ganjel aku gue dibak capek podo ora Lho. Mae piye iki jajal? mae malah tak kupas secara tajam di tempat damai Setajam silet. Setajam apa, Mak? setajam bedok makasih ya Mbak Manu Nggih, sami-sami. Akan punya janjian to dari Mak Damis manten lho. masih lali ya channelnya Manuhara Official Saiki males apa? Nggak nulis YouTube iki. nah kok males si pripun nggih mak nggih Mau males upload soalnya wis kadung males ki piye lho. YouTube kan cuma tak nggih napa niku jenenge dudane tok nek Mbak Manal sing urip. ya Allah sian tenan ngorong Nek Mae harus semangat. Soalnya apa? Mae itu aku dari Mae belum ya masih jual di pasar non sewu ya. Sampai sekarang alhamdulillah sampai harus semangat tetap golek duit terus. Soalnya golek duit sampai nang YouTube. Ngono. Kudu semangat. Sampai nek gak semangat gak itu duit di YouTube sampai terus piye. Iya ta? padahal Mbak Manu tuh karyanya sangat bagus sekali ya iya pokoknya yo Irih men suarane biasanya buanter. upload di ya ning kontene Manuhara Loh, Manuhara Official Mbak mak Indah Manuhara Official kemarin Alhamdulillah. masuk di Tribun Bre. wah langgar Aku sampe ngerti gak? Sebenarnya aku itu senawan-nawan itu duanya Mas. Tapi juga lagi kayak mohon maaf ya kayak di apa gitu di binomo kayak apa kayak kompas kayak apa seperti itu. Tapi aku itu belum piye ya gong siap ngono lho Mas. Baru itu ngono lah. Biasanya banyak ya Mbak ya. Saya nanya-nanya di Mbak Luki itu banyak semangatnya untuk penyampaian penyampaian ya Mbak Iya. Makanya lebih real dan lebih menakjubkan lo lebih jebak ger Ya Allah. sesasi pisan lah Mbak Mano dikongkon langsung terjun eret 30 juta 40 juta amin ya satu rabbal hari alamin. ada berapa ger dia ini tuku tanah orang situ tuku mobil saikrak lemah kok saikra gitu. Oh lagi ku nipak kok. alhamdulillah ya oh ibu baras ge Alhamdulillah. ya wis aku tak iso ger ki ape di dandani Mbak Manuk Nggih. bar ku terus ape opo ger jungkir waluk kono lho nggo Ora ning Blubangan mak nggih Mak dikosoki sing resik. ngenyek mak niku mak Mak dikosoki sing resik iki kok peh aku muni ngene kok golek apa iki nggo resik dandang bareng. ngenyek mak niku mak ngenyek
Mak. Berarti jenengan ngenyek Mak niku Sampai Mak. kosan grenjeng bareng. Mbak, ayo syuting, Mbak. Ayo kono kosokan WC. Malah kosan bisa ya. Ojo Mak. Iki lho, Pak syutinge Mak. Jajal. Jajal nek Mak kosokan ngadeg apa lungguh jajal. Nah, iki lho. Syutingin. Lah yo tak tenan to. Mak minggu nek aku ngono kok kudu tak kumune kono lho Mak minggu aku. Kumu kok tak gowak ning gak kono lho. Wah, nyek ra kursi kamu. Resikan le. Tak kira kaya anak bangmu sing biyen-biyen kae. Oh, kok krungu kok beda. Ya krungu aku kan apa mengikuti real secara nyata kan aku roh dhewe. Nek apa nek utuh kumu digowak ning bak terus bake digadus kancane. Ya, tapi kan aku gak menyebut merek. Iya toh, tapi kenyataan loh itu. Sampai indah can. Aku sungkan gak iki mergo saka ndi Ngawi gak iki. Madiun Mak. Madiun Mak. Iku terkenal seluruh dunia ngira aku jadi gak enak dadane mak. Terus tak ombene yo. Kumur-kumur, Mak. Nah, Ya Mak, Mak. itu cara Mae menangkal bebedek jare Bu. Menangkal tolak bala. Mau tak diulu loh Mak. Mungkin jiran ulu. Nangge. Yo, mari kita. Anduke Mak. Oke Mak. Mau pakai baju lain Mak. Dilepas dulu bajunya. Disote. Mak, ampun ngoten Mak, ya Allah Mak. Ya Allah, Tan, kok guyu-guyu ae Tan. Seneng dek nih. Kalau lagi anu pemirsa, lagi salin sih ya, kok tak syutingin nih. Jenengan aja masak nopo Ibu malan Bu. Oke. Kurang jawaban kok cemlorot niku lho. Terus niki jenengan semet. Kedemek lah kamak kentul ngono iki. Tangan niku pun ripil mawon to mriki nah. Lah iki nek kedemek gan kula. Mae kesempatan tenan. Mak, Aku iki jane baca alon. Prasatsani nyindir terus. Nun sewu nggih Mak. Ya. Ini ayo gawe trio banci. Di banci kan aku tok sing loro asli dadi trio banci ngono. Engko sing loro masak banci Mak. Trio bejodet sih ya. Nggih. Dan Mbak apa ki jenenge? Mbak Manu yo Pak Manu edak ngono yo alah. Pripun? Mana? Tak parani terus. Lho. Syuting bendinten Ya. lagi, ngantek muka. Aku kok aku soto yo. Nggih. Bendinten, tapi sayangnya kok tebih. Ya, nggih. Untung kok tebih yo. Untung kok kebih pripun to. Ya wis aku tak gawe omah nang pinggir kene. Lah, ngoten beneran malan. Ning ngisor jati-jati untuk tak gawe terpal semua. Ya Allah, terima kasih Mbak Mano sudah memacai Lek Damis. Pokoknya terima kasih atas kunjungannya. Nggih. Dan di sini Mas Dimal udah ada di Loh, rumah. temu di Sedang di Medion ya, Dek, ya. Ngawi Mak. Ngono nek ning Medun iki ra tau mampir omahku. Medion, ini tuh Medion Mbak kan? Nggih, tapi mboten ngertos Mak. Lah Mas Nopa iki mboten cerita nek caket kalih Mbak Manu. Ya Mas Nopek iki kurang ajar kok Mak ya ya. Kuwi lho Mas Nopek ya gak pren ya Mak ya. Ini Mak Senen Mak. Lunte lanang. Aku ambek karo anu. Mas Nope. Nopek nggih del-delno. Del-delne. Oke, sebelum make up kita bersihin dulu ya. Wajahnya Mak Damis kan udah glowing. Jadi ngono langsung mutung Mak Damis. Tapi karak. Boten no ya. Lah semua iku padahal wis niku asine sudah Tembriki mawon kipas menak mengke. ngoten. Nggih. Pasti mriki mawon. Niki mantu cocokane tembiku. Nggih. Jangan jebut nomor. Kula cupke Niki mriki. cocokane dhewe to. Kula cupke mriki. Ya Allah, iya. Jadi ki macake Mbak Manuk berbeda dengan macaknya orang yang lain. cepu. Kalau cepu losor. Nggih. Dan tingkatan yo losor. Mbak Manuk duduk Macam-macam yo ngeri. Kan sak penake ngoten lho Mak. Nek mriki maling penting mungkin kulinane ngoten. Gitu ya. Nggih. Anu lah. Kurang padang, Mbak. Tapi niki pun cekar membana niki, pun puadang. Oh, alah kok koyo ape wong nganten tenan ae. Loh. Macam sat. Lenggah, juga lenggah. Sat Mas. Nah. Satset masih.
Piye Mas? Iya Mas. Itu padahal sebelum corona itu wis viral itu Bu. Aku gitu. Piye Mas ngono to nek te panggung. Oh, Saiki video-video lawas sih Mbak Manohara lagi nganu viral nih. Aku kapusan. Kapusan aku kapusan karo bensin neng cepu. Tak wei sewu aja bola keliru atusan. Rugi. Ya Allah, enggak mano. Langsung kita bersihin dulu. Ya Allah Gusti. Ya Allah. Mak iki kok jadi kena nah. Ya Allah, ampun diungkek ngoten to. Kena ucul. Ora ibadah. Lagi nek ngungkek kok penuh dengan semangat. Rai kebo. Alas meneng ae lah ya. Ya. Rai blungkon. Ya. Rai munah. Mae. Ini hanya Sebuah guyonan ya Mak ya. Karena tidak terlalu fokus. Mbak Mano ora fokus ning YouTube ger iki. Waduh. Ya, tapi mboten mungkin nek Wae gede kaya ngono. Amin. Pola kok set digoreng nek kawin. Nggih. Lah kae gak YouTube jempale ono numpak terak. Waduh, karo sip gue rek kok Karo Sahrini. harus terus. Masya Allah geret wedhus pola ra karuan ngono ku lah. Sing tak terok semangat. Mbak Mano iki ngono ku. Semangatnya, Mak. Luar biasa. Nggih. Semangat banget. Jadi aku kok kontenan ndak sing ngarani kok koyo Manohara gitu. Sopo sing ngarani tak tau apuke. Macam yo memang yo kok aku apuke. Ora usah Mak. Gak usah digagas. Ora penting. Ibu bagaimana sehat? Lah, Alhamdulillah. YouTubenya ibu bagaimana Mas Sawi? Males. Kok males ini bagaimana ini? Oh. Ya bukan oke Mak. Wis tuwek tak pengen ngoyo-ngoyo. Ayo kita langsung kan koreknya mana? Ada korek. Mau kita bakar dulu. Wajahnya Iku Madam. tujuannya. Iki nek dibakar kuwi kan ini enggak pakai krim malam ya, Mak? Alah, Pakai enggak? damane apa deh? Krim malam. Endut. Iya toh, mesti merendah ngono. Intang aku ngetril ngetril. Wong mae kok nganggo apa-apa. Cilik-cilik iki dibuli ra tau wedaan, ngantek tuwek ya dibuli, ndek bojo ya dibuli. Lah, ndek bojo ya dibuli kaya Mbak Indah. Nggih. Dibuli pripun? Dibuli ngeten. Kulo bojo kan wedaan, ndek bojo kok ora tau wedaan, kok Loh. ngambung anu lulang. Dulu. Nanti bakal Kenyang ae to yo. ini masih bersama makeover di sini. Oh iya lali gak di nganu, gak di endorse. Oh ya, iki piye cah iki cah? Terus ini pakai produk dari luar negeri tentunya MAC. Mbak Mambu toko Jakarta biru Rizky Bilar. Nggih. Tak soser. Yuh, Jenengan nempel-nempel apa mboten pas niku pas ketemu Mas Rizky? Pula biasa. Emangnya asline Pak Jono pengen roh cah nduk mari wis keburu rene. Rizky Bilar kok yo malu-malu anu. Kucing. Aku sih malu-malu, dia nggak malu. Bola Aku sih malu-malu. Rizky bilare anu Leslie. Iya. Ya sa. Sorry, Mas Andika Pratama, halo Mas Andika. Iya, Mbak Ida. Ngeri. Mbak Manohara deh Ayo. artis. Ayo, Mak. Artis apa Bu? Papan reklame. Papan seluncur, Mbak. Papan tulis. Mbak Manu Terus dikasih ini. tenang. Trending apa nih itu Pak? Ini campuran-campurannya seperti ini. Dah. Lu kasih di jas. Ini semrapu. Pulang kan serawan lo. Lu, taruh serawan mak lu. Mulane sak percil anu yo Kinter-kinter. Nggih. Gila-gila jadi. Itu hanya rekan kerja kan mak. kerja. Kipasnya nih Mbak, kipasnya dipaten dulu. Mari kita berdoa bersama-sama. Mari kita bakar bersama-sama. Patut dibakar iki uga madame. Nggih, ampun oh. Jahat toh. Lah, Mak iki nggih. lho sing kula bakar, Mak. Niki dibakar. Tenan asam yo berbeda dari yang lain. Nggih. Kok sampean anu masak Mbak? Nggih, ngoten mawon nggih, nggih. Bisa dibicarakan. Dibicarakan, Mas. Masalah harga wis. Gampang. Ampun toh, ampun kula santai mawon. Gede sapi pinten. Jadi sapi pinten? Ngono dek mak langsung. Loh, langsung Pak Dewi langsung menang lho terus.
Lah sampean kan biasanya kulino di prank. Itu penyanyi Caknan. Halo Caknan. Booking. Caknan apa Cinan? Cina mah. Nek cik niku nganu lho, Cina lho. Nek cak niku kan mboten Cina. Ya medhur ini. Walah, ini tak duduk pemirsa. Mungkal-mungkal. Asline kuduke sing dibakar wajahe, guys. Tapi sakjane Mbak Manari gak mentolo ngesakne. Mama aku kok mbok bak. Boten. Lho kok boten, Nak, boten. Bakar nduk. Lagi. Kok mbok tanya aku kok. Lagi. Wis gambar ilang. Kok malah bludus, Mbak, mungkin. Mungkin iki 7 dina 7 bengi mboten saged ilang. Waduh. Padahal. Walah. Jadi Pak mungkin guster gawe adike Rafa. Waduh, iki piye iki? Jadi luwes semoga. Mbak ampun bahas ngoten niku, Mbak, tanggane kula ngesake, Mbak. Oh, Nggih. tanggane sing ngandhap niku. Nggih, ngapunten nih, Mbak, ampun bahas-bahas ngoten niku nggih. CLBK ya, Mbak. Nggih. CLBK. Cinta lumayan lama. Lucu baca ya apa? Dipakai separuh ini ya. Oke. Adalah. Lihat atas, Mak. Lihat atas. Kena enggak sih. Panas apa boten, Mak? Boten nggih. Boten. Merem. Aku biasanya niku nek dari manten itu 2 jam sampai 3 jam. Pak aku udah sak. Alah nek kula nggih mboten, nek kula soalnya kan terlalu nopo. Dan iki dipersani tiyang kathah teng YouTube mboten terlalu piye. Ya harus kita tampilkan biasa-biasa saja. Loh. Kalau di channelnya Mbak Manu tuh ya. Mak, ini lihat atas oke. Pakai softline mau ya, Mak? Habis ini ya. nanti pakai Di softline. nganu Bu. Merem. Pakai softline bebas lah ya, Mak. Mak min toh? Boten. Nggih. Oh, nek nggih gak usah nek nom gak ada softline min soalnya. Mumuk malah. Nggih. Lah. Kulune pek raine iki lho. Kali tancap langsung Nempel. mengubur kesalahan. Berarti kowe nyoba kesalahane mak akeh. Lagi Mengubur apa ngono kuwi? Mengubur masa lalu. Masa lalu. Yo tanggaku main nyepil-nyepil masa lalu apa cangkemane? Putih. Seri-seri. Iku nembe sak trit. Lah, nggih sak crit. Durung sak cerut meneh. Lah ya apa digawe apa, Mbak Mami? Mana ayo Pak mungkin mana? Oh, medel Untuk medel mawon. Apa didadekno bi? Sampeyan biyen dadi mantan sing dadani sinten? Dik lho. Mantan ki dandan mantan gelungan ngoten riyen. Aku nak diceritani rumahku tuh nangis. Alah, Jadi Allah. nganten kula niku mbayar 90.000 jaman niku. 90 dadi anak telu kok. Ya Allah, Mak. Macake masak Jawa, Mbak. Oh, lah gini iki mungkin kalau dandani Jawa. Jawa sekali tulen. Udah apa di dan? Berapa tahun yang lalu, Mak? Lihat kan Berapa Ipi. cilikane? Kecilnya dong. Kecilnya. Anu, sapa Dimas? Kecilnya Dimas. Kok kecilnya Dimas sih? Iya, berarti? Nggih, langsung enek kula. Oh, ngoten. Pokoknya nggih. Mata Maksudnya- riyen berarti. Mboten Oh, maksudnya. tak kira mata riyen. Maksudnya ki ngoten niku le. Napa? 1 tahun Dimas Oh. umur berapa aku lho? Oh, berarti sampe ijaban sih. Maksudnya bernikah langsung. Oh, barika langsung enek gitu to. Oh, kula kinten nek mak meteng sik ngono. Meteng dhisik ya ora apa-apa. Nyicil. Dia Mak. Nyicil. Lah LKMD niku. Boten dicicil niku maksudnya anu napa niku sakit mau boten. Iso meteng apa ora? Gak kaya Mbak Mana ada. Kadang dirapi bayar sama meteng kasihan. Melek lihat atas mana? Ngawari iki idam-idamane mak dipacaki Pak. Kurang tanah. Enggak larang Iya. Pun tos nanti mawon, mungkin sapi ini jenengan kula geret. Wah. Kuat, Mbak. Aku wajar, badan aku makin kula pikul. Iki kok sih Pak itulah. Maki Mbak Manu masuk terimbun Nona. Terimbun. Ya Terimbun alhamdulillah gimana? nggih, Mbak nggih. Jadi tertimbun ngono ya, Mak. Ya terim Terus
Trubus. Mbak Loki Aku tribun apa? tribun. Iya. Anu ini tangannya Mak. Ya, tangan Mak di Mantan itu. iku jenenge gitu sukani harto. Kula. Kula enak. Saya itu kalau ada apa-apa itu Gimana? kula nganu lho Mak, mari nembe nampa ngoten niku nek riyen kira jenenge nggih kathah tapi muales ngoten lho jenenge. Nah, tangannya dibedai biar cantik. Kalau itu nggak pakai kre juga. nggak Biasanya apa-apa. kalau masak nganten itu berapa orang Mbak Manu? Saya Banyak sekali. banyak sekali. Anak buah banyak? Anak buah saya kalau dihitung semua 30-an Mak. Mbak Manu beli baju-bajunya di Jakarta ya. Nggih, terkadang ya buat sendiri, tergantung nek ada pesanan manten minta ini dadak gitu ya tak golek dadi teng napa niku teng Jakarta. Modelnya gini, warnanya gini. Keren. Nah, Mak. ya kemarin sing Hebat. dijak niku nggih kanca. Nah, nggih. Kanca turu. Aduh, berikan nggih, merem nggih. Ini disetting dulu hidungnya biar kelihatan mancung. Ini tentunya kuasnya Mbak Manohara juga udah di itu ya steril, udah dicuci semuanya. Seperti itu. Jadi nggak tipe-tipe ngokeh. Pokoknya bertinggu nanti dicuci, tinggu dicuci. Oh, ngoten ya. Nggih, mboten apa. Tentunya seperti itu, Mak. Juga siap melayani itu loh. Melayani apa Mbak Manu? Melayani rias pengantin dan dekorasi di luar kota juga siap. Sudah di mana saja Mbak Manu? Alhamdulillah, udah di Malang, udah di Lamongan, Gresik, Kediri, udah semuanya sih Mak. Jakarta, di Tangerang. Semenjak punya YouTube ini sudah Dulu malah belum punya YouTube, malah sekon dindi nggih. Wis terkenal Nggih. Macake Mbak Manu itu. Makanya dirasani gede-gede. Iya. Dirasani gitu. Tak mampir Indonesia apa nih? Apa ya Mak ya? Gak tahu roh. Makanya dia kayak hidup nih kota. Guna. Pak nanti pakai baju manten belum mau mboten Mak? Foto-foto no Mak. Prewedding mah. Prewedding iki Mak. Foto kayak. Lu sampean cetak Mbak. Iya. Cetak dipasang ning ngarep kono lho Mbak. Ya, lu dadi tikus. Mari ke pasmo terus gitu mari. Iya, ora panen dia iki mergo apa balik damis. Mak tangannya pun ngeten, dicampuri nganu. Ya karo kiranya kita. Keren iki, sing kandel. Mbak. Ya bagi belabur apa nah iki asli belaburan Iki. Belaburan Mbak Manuk nah.